No. Kecekatan foto kuwi. Iya. Duit 50.000, Mbak. Duit Sing mero aku 50.000. dhisik lho, no. Ha iso sing jiko aku sik, Saya Mbak. kudune hake sing mero dhisik, no. Lah wong sing jiko aku lho, Mbak. Kowe ngono. Lah ya ra iso, Mbak. Kuwi aku sing nemu. Wes ngene wae. Sing ngadil Bagi loro. bagi loro. Oke, bagi loro, Mbak. Wes selawe aku selawe. Oh iya, ya, pun duwe. Oh. 30.000. 5.000 ra, Mbah? Wah, kuwi sak ndil picek ora duwe, no. Ya wis ya, Mbah. Sampean utang aku 5.000 lho, Mbah. Nek nganggo utang-utangan kowe engko nek ketemu aku mestine menugah nagih wae. Ayo bener. Wis ngene wae. Aku tak trimo sing 20.000 wae. Iki nyo. Aku tak sing trimo 20. Ada? Ngono. Iya. Berarti ki Malah aku sing 30. Ah iya.